Sagunging para lenggah kakung sumawana putri ingkang satu bejo mulya. Sawetawis menika tasih wonten tamu undangan mangke badhe niki, mangke nembe niki ngaten nggih. Nggih. Monggo dadi kalau jangan dalu niki ingkang badhe nyari beksa minangka urutan beksan ingkang kaping 6. Nuwun nggih panjenenganipun Bapak Yono saking Mojo, Bapak Woto, Mbah apa iki Man Mojo, Bapak Sauri saking Gronggong, so Bapak Supar saking Gronggong. Nggih, kula suwun pisan malih Bapak Yono saking Mojo, Bapak Woto saking Mojo, Bapak Man saking Mojo, Bapak Sauri saking Gronggong, Bapak Supar saking Gronggong. Wala sampuripun Bapak Grandong saking Mojo, Bapak Paring nggih Pak Paring saking Bandung, Bapak Nur saking Drojo, Bapak Sartono saking Bandung Harjo, Bapak Adi Sarwono saking Dorio. Kula sulis bisa malih Bapak Yono saking Mojo, Bapak Woto saking Mojo, Bapak Man saking Mojo, Bapak Sahuri saking Gronggong, Bapak Supar saking Gronggong. Wali sampuripun konjo panjenenganipun Bapak Grandong saking Mojo, Bapak Paring saking Bandung Harjo, Bapak Nur saking Drojo, Bapak Sartono saking Bandung Harjo, sumawana Bapak Adi Sarwono saking Dorio. Sumangga dumateng priagung ingkang sinebut atur. Pak Sauri ngersake napa Pak Sauri? Nggih monggo si sedeman nggih. Nggih, monggo. Nggih, panyuwunipun gending Pak Sauri sesideman ingkang nyekar sinten Pak? Pak Sauri nyuwun ingkang nyekar sinten? Sing nyekar sinten sing nembang? Ica apa Putri? Sakarepe jenengan, wis sakarepe udelku jare sing nembang kok. Ica apa Putri? Ica, ya Ca, gending sesideman Ca ya. Putri engko walike Put, ya. Apa iku? Nganu kungkuman sikil. Tak ngombe kungkuman sikil Pakde. Ora. Ana gambare badak iki. Ora kungkuman sikil. Nggih. Heeh. Tak deleng ngendi iki? Heeh. Aku nganti gogoren iki. Iso? Apa tak coket kene ra iso buka kok iso. Lah, nggih matur nuwun lho, Dyang Sepuh dibawake. Monggo sesideman ingkang badhe ngasta pucuk ing niki nggih diajeng Ica. Ndherekaken sugeng kondur dumateng para kadang saking Jrai. Saking Tempur nggih, monggo. Nggih, monggo ndherekaken sugeng kondur. Ngati-ati Pak Di. Monggo panjenenganipun Bapak Yono, Bapak Woto, Bapak Man, Bapak Sauri saking Gronggong, Bapak Supar saking Gronggong. Panjenenganipun Bapak Grandong saking Mojo, Bapak Paring saking Bandung, Bapak Nur saking Drojo, Bapak Sartono saking Bandung, sumawana Bapak Adi Sarwono saking Dorio. Monggo Mbak Sauri, monggo Pak Supar. Nggih, pun beres Pak Supar.
kirang kalih kula aturaken kirang tes kula aturaken panjenenganipun Bapak kurang pira iki siji ya nggih Pak Legi Mak Klindik monggo ya kurang siji Pak Legi Mak Klindik Pak Klindik niki lho pun cukup Eko Dwi Tri Catur Panca Sat Sakta Astana Wadasa cukup
Guntur ki jemiring Pak D. Aku duwe dolanan sing lucu. Prau cilik tak kelekno banyu. Oh, besok yen gedhe melu dadi tukang prau. Bayarane 30.000. Ketemu ledek sing ayu-ayu tak jak guyang-guyu nok pasar tayu. Oh.
Ngateni wong. Ngateni wong.